Sugeng dalu Mbak Diajeng Chandra Mulya. Sugeng dalu. Ah nggih, pripun ingkang ngeroko sampun wisuda niku marem napa mboten? Marem sangat. Wah, syukur syukur. Sebabe napa? Sebabe nggih sampun wisuda. Nggih. Lah nggih kantun ngentosi to? Ngentosi apa? Ngentos siapa lho? Nggih, bar wisuda lah nggih merdamel to Pak Yoyo. Nyambut damel. Oh nyatane ya garwamu iki piyayi kreatif ngono. Piyayi lan pinter kaya ngono kuwi sak ubah polahe mesti ya entuk upah wis temenanan. Endi sing nggarapke naskah, endi sing apa kuwi proposal dan lain sebagainya. Nyatane panjenengan ya sok-sok mayang langganan ya ning RRI Surakarta. Ya amarta kuwi lho. Heeh. Wis kowe iki dadi wong wedok yen pancen tresno lahir batin karo calon garwamu iki didongake medina yang perlu sampean kudu wani poso Senin Kamis ngono kuwi aja mangan bakso ae. Wong medina nyetat sok mangan. Ya yes, ben bocah oleh. Heeh. Ayo saiki aku nyuwun karyane Bu Padmi jajal. Ah, bawa pangkur Rinoso. Engko dibacukne genti karyane Om Sun Gondreng Tulungagung. Memanik. Monggo kawanipun Mbak Diajeng. Diaturake memanik karyanipun Ki Sun Gondrong saking Tulungagung. Monggo. Nenggeh.
kasih, terima kasih. Oh, wedhus ya aja. Matur nuwun bingone kancane. Mangan ya lali ya, mangan nganggo kecer ya, Geng. Embeh. Ora kompak ta. Mbak Bir kita iki sing lagi pertama gabung, Tru. Heeh, Mbak Bir kita yang pertama gabung dalam wayang virtual pancen lagi kundur oneng Kediri dan tidak boleh kemana-mana. Alhamdulillah sampun wonten kelonggaran satemah bisa hijrah wonten ing Surakarta jumujuk wonten ing Jaten mriki. Heeh. Ya berdiri lah jane. Tambah umur saya cantik. Lah iki jan luna maya tenan lah iki, Tru. Ayo, heeh, manjane kaya ngono, Dan sugeng dalu Mbak Bir kita. Sugeng dalu, Pak. Nipun kabare? Sehat nggih? Nggih, sehat. Alhamdulillah. Kiwa tengen tangga teparo jenengan mboten wonten sing kenging corona nggih? Mboten. Syukur-syukur mungkin kula aku duwe corona ya ora tau tak jak metu nang ndi-ndi. Ku mobil kowe ora. Ayo jali bolu tiwul kowe. Landi ku. Malah bolu tiwul. Nggih, syukur. Kapan rawuh teng Solo? Kapan nggih, Pak? Pun dangu. Pun dangu to. Tasik wonten wis marangkung menapa cemu di sini? Napa? Tasik wonten wis marangkung napa pun? Oh, tasik. Oh, tasik. Lah wingi kula survei mriko kok mboten enten. Kula tembe sarapan kok, Pak. Oh iya, sing enek gerumi tok. Ya wedok nganggo sarung. Iya. Ya wis bene wae sak. Penake wong ning kos-kose dhewe wae kok. Nah, gandeng sampean Piyayi Jawa Timur iki sing rong metu di dalam wayang virtual iki gagrak apa iki Banyuwangen. Nggih, Pak. Heeh. Siap nggih ngaturake gerajakan Banyuwangi. Siap. Mumpung sakniki kula pun gadah kendang Banyuwangen. Heeh. Mergo wong gadekke ya, Tru. Wis duwe saiki. Ning gudang ngono ya akeh barang gaden ngono. Pokoke menyelesaikan masalah tanpa masalah bidang-bidang. Serap apa, sing penting kabeh mlaku kanthi apik ngono kuwi. Yo diaturake gerajakan Banyuwangi dening Mbak Bir kita saking Kediri. Ayo. Ugi kulaturaken dumateng para kadang-kadang sedulure Ki Cahya Kuntadi ingkang kepareng monitor ingkang lenggah wonten pundi kemawon. Yo diaturake cara Banyuwangen gerajakan. Dados. Thank you.
Culane diabani reng. Ah iya kudu apal ya kudu apa iki meneh komando ya? Heeh ngono kuwi. 51 ngono. Heeh ngono. 52 iki malah penambungan iki kae. Oh. Klangenane Pak Desus aja lali. Biyen keperanan karo Genduk Umi Hafifah ya kuwi podang kuning ning sing nembang cah telu ya. Umi neng tengah diajeng neng tengen terus apa Mbak Birgita neng kiwa. Menika kula aturaken Pak Desus mugi-mugi saged dados rono jenengan lejar ing penggalih satemah dados dayani dumateng kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Jajal yen adate mung Umi saiki telu wong ya cantik-cantik kabeh. Bojoku ya ayu. Ayo kuwi bareng ya ayu. Ndara melu dilem ndak nesu. Iya. Mangga. Ya berdiri ya berdiri berdiri. Nah, iya. Wah, jan nyawang bojoku neng kono iki cara Mayangkara kaya Mbak Anis. Iya. Iya gegedhog kok. Heeh, ngono kuwi. Nggih. Matur sik Umi karo Pak Desus. Piye? Ayo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Desus. Waalaikumsalam. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Panjenengan sampun kersa nyawer kula kalian nanggap rencang-rencang Madangkara. Matur nuwun Pak Desus, niki mike nggih dereng napa? Dereng didol kok Pak De. Wah iya, tanggung jawab ya Nduk ya. Nggih. Niki mike tesih ten kula Pak De, ampun kuatir. Mboten bakal di open order ngono. Nggih, Pak De. Wingi iki bingung lho Pak De. Lho kemarin kok enggak pakai mic apa mic-nya rusak? Kalau rusak saya belikan lagi lho piye to? Kaya ngono Pak De tresno karo sampean. Ayo. Nggih. Mugi-mugi Pak Desus enggal sehat. Amin. Naringan panjang umur. Amin. Engko yen sehat, engko insyaallah sok tanggal 19 Agustus panjenengane ambal warsa, yo arep nimbali awake dhewe ning Klaten. Ya, saya ngono kuwi. Ya bawa wiwit saka anu diajeng sik. Ya nak. Wah, dan bal itu kok sing kakung ketok lek kemenyek. Ayo. Pota-poto. Ya. Wis men. Mboten nang kula wanyel kok. Lah apa? Dijak foto ra gelem kok. Hah? Dijak foto ra gelem kok. Lah ya pancen ya junjing. Gengsi. Kono dhuwur sampean semono junjing kuwi jenenge. Nah, ya mulai sampe aja nganti goncengne Sena aja nganti. Ndak malah kaya Sena mangku bayi. Nah, ya. Aja ngono sing jenenge jodoh ki. Aku terus aja ngono sing jenenge jodoh ki ora kurang galak. Aja serakatan. Hayo aku piye kok. Ya saka Mbak Diajeng sik, mangga.
Neno. Terus nak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek wungon, derek ningali sak keluarga. Mbok bilih kepareng kula nyuwun lelagon podhang kuning kagem para pandemen ringgit Paducal sak Nuswantara. Inggih, menika sampun kula aturaken saking Pak Eko Saputra, Pak Kus Eko Saputra. Ya, heeh. Ayo, Nduk Umi. Saking Bapak Dwijo SKCK. Nggih, asalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya, menapa dalu menika rangkung sinden kencur saged duet kalian Duk Umi nembang kenyon desa? Ibu-ibu bocahe nyuwun pangapunten Pak Dwijo. Hah, ndi? Oh, bariki. Oh, sing ngersake Pak Dwijo iki, sengko bariki. Yo, Mbak Birgita, yo. Iba bunga inga tiku nyanding bisa dati tambah. Sing buka kowe u mergo sampeyan kondang ratu podhang kuning. Ya cacak. Mangga podhang kuning katur dumateng Pakde Susilo. Dados. Ya,